Dina luwih dhisik dada kaya apa. Ya dasare sing nembang niken yen nembang dina ki ya pas mergo bocahe lemu gedhe tur ya mlenok. Nah ya ngono kaya apa. Monggo diaturake salam pambuka dina oleh Niken Salindri Kediri punya. Terus
Tepuk tangan untuk Niken Salindri, terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing dhewe nadati yen wayangan ning halaman pendopo kono. Ya. Mergo Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser makan oneng alun-alun Caruban Reksa Gati. Ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya. Ora kalah karo pengajian Gus Isdan iki kae. Ya, uga matur nuwun karo Pakski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun Mbah katresnanipun. Lah iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komat. Iya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Medion maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki ganti Asmarandana. Ha iya. Sing nembang apa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen. Ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Maturno Bu Asmarandana. Nah. Tak foto mau lho, Pak. Foto. Iya. HP-mu tak silih mau, ya lho. Tak foto sampe di anane karo sapa ae, ngono lho. Semua oh, cuma bingung kok. Senengane gawe kaget sing lanang. Tak kirim. Nah, iya. Mau kemambi ya tak kirim lho. Pelak. Nah, pelak kok seleksi langsung lebur tenggen. Aja dikleroki. Nah, iki lho Sampun. Ketemu. Sampun Kang Mas. Nah iya, semuanya mari kaget ora. Sak HP-mu tak silih tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Nah iya ngono kuwi. Oke. Wah. Guyub rukun lan harmonis semboyan bersahaja sesarengan kalian sinten Bu Resi? sesarengan Pak Hariwur. Yuk masuk aja dileroki. Bersih